banyak sekali nggih to Pak Dik. Wah. Ayu-ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok kerambatan. Sikilmu abuh. Nyapa to? Hei aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken. Nggih. Niku ya wong. Loh, niki wong. Heeh, dudu serindel. Niku wong sing terus hubung nih. Ayo. Lumayan. Kati. Lumayan. Mbak Niken, Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing Walik zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ayo pipis sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh. Mangan marang siramu lho bubuk. Bubuk jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kirik. Apa? Kirik ki rak cilik. Terus Lah kowe iki tuwa. bos sing apik ngono lho. Lah ya bubuk. Nduk Niken. Kekinian. Iki kowe ndek bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya. Lho iki lek didolani iki Mas ngeten iki. Nggih. Niki diputer. Heeh. Uklik colke. Mbak Niken, Nggih. tindak pundi? Niki ngeter mikiri Mas. Sake tambeyen. Kowean bojomu kire berarti kowe asu. Pak, Masa bojo kire? kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? Ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek. Santek Nah. mati. Tak ngaturi Mbak Niken. Nggih. Ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Garing tralala. Monggo. Ayo kene. Monggo Mbak Niken, monggo Cok. Ayo metaran Cok. Monggo. Yo. Ketan kali ulang ya ning lakon. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Alhamdulillah. Awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Inggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Inggih. Ah, Mas Gareng. Oh, dawuh. Nduk Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak Kangen karo Dik. awakmu. Aku ya kangen karo tambah sampeyan. sukses, tambah cantik ya Kang Ah. Ayu. Sengok. Heeh. Aku ya ngono kowe. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Akrab. Mas Gareng rada anu saka kono, Nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. Halo. Wah, ya ampun aku baik sekali. Kangen aku. Loh aku ya. Wah, mencorong aku tambah cantik. Sampeyan ya tambah putih, tambah Wis glowing. pokoke sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken, Apa Mas? Apa? Niki anu. Acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Nggih ta? Dadi gelar budaya niku wis werna-werna. Ora mung wayangan wae, ning tausiah ya di.
dilakoni. Nggih, nggih. Dadi Iki acarane berarti wis enek Nah. pirang-pirang. Oke. Oke, berarti Iki acarane. tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, Mas. ngono. Oh, nggih ngoten Nggih, nggih, Mas. nggih, nggih. Alhamdulillah, berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Leres, Nggih, leres. acaranya banyak sekali nggih to, Pak Dik. Astagfirullah. Ayu-ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho, Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok kerabatan Sikilmu abuh. nyapa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken, Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak, dudu serindel. Niku wong sing sama seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Mulai Mas Ucek bagake sik. Bos, Cek, aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sempene iki lho. Dek silite wedhus sepira? Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, Wis alhamdulillah. lancar perjalanane, lancar kare sukses pokoke untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok kene. Sehat ya. Lah kaya bayi dolanan wayang ning pinggire dhisik Lho, golek. mbok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngenak-ngene awet mau ora diganti. Ndang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolote panggah ora gaduk Lah iya Kene kok. ae, kene. Moh, Pak. Ya wis kene ae, kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya, iya. Iya, Mbak, iki ra ujube kangen-kangenan. Nggih, Pripun kangen-kangenan. dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksude Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksude piyai kathah iki lho. Heeh, piyayi ini Prasasat Klaten iki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu ini Ora. enggak bisa bahasa Nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Semoga- corona tugas beliau? Bu Sri, Bu Haja Bu Sri. Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet neh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap beneran Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna datang Kabupaten Klaten. Injing. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Lah kok Cocok lho, Mas. Nggih. ya cocok sih padha cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to, Wi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki wae. Sik tau ya Robot kae. Terus iki nek batu iki ngecese ngendi? Lah iki kok wong iki upamane dilebokne koper lo gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Sliramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo. aku karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada Macan. ansi-ansian toh? Loh. Kamu nanti anu aku ndak Anu. gaduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho, iya. apa sileno. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, nanti kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Oh, anu geblak. Geblak no wi. Geblak nek ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, ngono jumeneng ngono. Wis. Nah, wis. Yo. Ya, gini. Niken, Ya, ayo saatnya. ayo wudu. Yo, wudu. Mbok ki kok koyo padha
Ken iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene. Aku diloke padasan. Lho ya Ken. Ini siapa kok lucu banget ah ya ampun. Ken ini siapa kok lucu banget. Ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek Kok lali. wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur ora entuk wangsul lho Mas niki Matur lho. Matur lho. dikersake Bu Bupati niki Saking tresnani Bu Bupati. leres Digaeke pegawe nang kene. kanggo bantalan stempel Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gori ini kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu nek. arep jangan Pamintaku. arep Mas kok Uncek wong manis. Lah iya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning tawang lho ya. Iya, bane. Wau ya ning tawang. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Aja ngono. Ken iki Lho aku. iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu Lah aku kadhe gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekot-cekotan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. nah ngene ser teplek Pangku. nah terus Ngene. Kok lenak ngono. Tangan kene, tangan kene. Nah. Nah, Piye lho? Mosok geduding tok yo. Lah lek ngene ngacek Ngene lho tanganmu. Geduding tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan jenenge wong lagi trubus. Ya ning tawang. Ya. Terus hubung neh. Ayo. Lumayan. Hati. Lumayan. Mbak Niken Ngene tumbasan pinter Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing Walik. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pikir sembarangan. Asli. Ayo anget iki malian. oh kurang ajar Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku ngono. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo kayak. Tono. Kang Mas, yo cahaya suamiku apa bojoku sesuk nek dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. yo Manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane niki bayangane iki ngingu anak lutung ya. Kan iki gawean kula Mas. Maning-maning hotel ora gaduh kok. Niken. Ora kare anu kuncine Kuncine cere iso tak kunci. kuncine ora gitu Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong iki ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort iki ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Puncak picek maramu. Puncak Iya ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat lha ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso.
nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Oh iya, apa kuwi? Heeh. Wes, esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Iya. Derajate. Mangga. Ngarani. Genti kono lho. Kose. Kose yo ada wayahe kok le senengane kok. Ya, Mbak. Mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lho hati. jenenge dodo kan. Ora usah digagas omongane tangga. Pancen Nyat iki omongane tangga ki pedes. Dhewe iki padahal wis dadi keluarga serasi lho. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, Genti, Pak Apri, ayo. Runggakna ya ayah. Iso. Iya. Lah kok padha, Pak. Putune kok wadak. Yo, lanjut. Santaka tani reki Melek ya wis umum, wis umum. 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 Kuwi ketoke laire bahagiane batine kok ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iya kalau keplecok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tak tumpake alpat. Alphard Ah, melok-melok paling yo nyewa. lawange buka dhewe kae ya Alah desa kur Lah desa. niken, Kurang niken. desa. Adewe lho bandosa yo. La ilaha illallah. Lo iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bandosa to. Enek kembange kae. jojo kok kaya ngono Kulkas pintu atas ngono lho. peti Tang esuk nduk kok Pak anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. oh iya Dhewe mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Engko sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. melak to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, engko mulai nggo hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo Pak Rian tutuke. Janji. Janji janji koeling sumaket ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas sayangku cintaku lah kok kintung-kintung sayangku Aku lah lo kangen marang sliramu lo bubuk. Bubuk. Bubuk kuwi jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. lah kowe iki sakmene kok kirik Apa? kirik kira cilik Terus lah kowe iki tuwa mbok sing apik ngono Lah lho. ya bubuk. Nduk niken. Kekinian. Iki kowe ndek bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. lah kok seneng Pak Iki iso ndolani wong susah kok. piye contone Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Ah. Lho mboten percaya ta jenengan. Iya, iya. Lho iki nek didolani iki Mas ngeten iki. Nggih. Niki diputer. Ah. Uklik, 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 colke. Yuk.
nyoba. Coba. Kene lho nduk Niken. Carane ngene iki. Ngene iki. Iya. Gemburi iki ya ta. Enak puterane. Ah. Uklik, colke. Aku jajal. Nah, iki tonggo keparat Rene tenan. sik. Ayo. Kuklik. Aduh, wis. Kok bablas ati kok ngono ya? Engko karete pedhot aja kehukeh. Dicul nih. Colke. Kok muter. Lo pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Gak. Ora tak melu-melu. Gula ikaten batu ya. Iki dibethok tenan kok. Ayo lanjut Pak Niken. Munggah. Nimas ingsun prasapa Uklik. Dua bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Deliane. Niken. Wala. kowe rasake Kowe iki Dalem. rasake di bojo galake ngene ngene. Wah, Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, wis wis cilik neh malah iki. lah witekno Kowe kepiye? wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho ora ngerti tapi lanang e. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya dokok kan. Lah kok sing duklik iki kene kok kan. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho Mas. Iya. Lah niki ucek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bot saya mangkat kok telangkup ning mburi ngene to. Mas Gareng ora pareng, ora gak. Yo. Lanjut. Iya kan. Ayo. Panduwe kok. Ano Bumi langit Pak Gareng, centeng pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton layang. Coba kowe gandeng Niken. Ayo. coba yang apa nih ya. Mbak Niken, nggih tindak pundi? niki ngeter mikiri Mas sakit tambahin Kowean bojomu kire berarti kowe asu. Pak, Mosok bojo kire. kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek Nah. mati Suntik dhuwur. Suntik. Ya lanjut menika. Ya. tangis ing tias nganteni dangran bulan Aku ya pengen. Nah, bos biar ayo. Aku ya pengen. Wale. Kok malah. Coba takon anak ndakku ndi tambah Atri. Ndak pundi Pak Pri. Aja gua bakal. Pak Papuk. Mas. Piye? Bocah jagongan. Gak. Mosok bocah jagongan iki lho. Wah, enak-enak wae. Yo, langgame, Pak Niken, langgame. Padu. Yo, ganti beksani halus karo Mbak Apri. Monggo, yo. Monggo, iya, Mbak. lintang wong bagus
lanjut, Mbak. Alhamdulillah rumangsa bombong kaoran bungah yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Gitu Mas. Tambah ngrembaka, Nggih. ngrembaka. Ana sing ngajangi niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Suri toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Haja Bupati, Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih. meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalam. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira hormat, Nggih. Bapak Sepuh. Monggo menawi kersa tindak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta nggih? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk metaram-metaram Jawa monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Nggih. Sehat terus. Amin. Tambah laris. Amin. Rezeki nukeh terus pokoknya. Amin. Lancar tur yo akeh. Amin. Wulan iki genep 30 nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin, donganipun Bapak. Nggih Mas Gareng. Mbak Nggih. Pri. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah tapi juga tidak sulit. Ya, terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya masat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya pinaringan bagas waras bojo kula menika. Ugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Goyo seneng wayangan ngene. Amin. Hiburan masyarakat saestoyo. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Lah terus selirin kula niku dadok mimpin bupati niku mboten enten keinginan wah bojo kula kudu dadi bupati, mboten enten. Nggih. Mula jane kula riyen niku sing kula jokke niku tiyang sanes nggih. Nggih. Delalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten. Ditulis riyen wah kaget kula kok bojo kula ngoten. Nggih. Lah alhamdulillah. Nah terus yang kedua Mbak Cange, ya besok aku nyalon bupati enggak? Oh terserah di kau. Aku bojo iki kabeh tak cukupi. Kowe ora dadi bupati ya tak cukupi ngoten. Nggih. Ning nek rasane kowe iso tresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan.
Nggih. tekono atimu dhewe. Kula mboten meksa lho Mbak Cange. Nggih, Wah. nggih. Mungkin nek meksa ndak dosa kula. Leres. Karena kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bar mimpin ngene wis Mbak. Kula niki nek enten ngomah mboten enten. Kula mantuk king Jakarta, tekan omah. Wah, ibumu ndi cah? Wah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngendikane. Dados ya ngungkuli penyanyi kira-kira. Awan lunga bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Neng bojo kula niku karena mau belajar. Nggih. Mau belajar dan mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Kabupaten Klaten ini. Nggih. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebaik istri saya. Amin. Ora ana perempuan nek dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Oh iya. Lho, bojoku ki semluh ae, Pak. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru nek nimpah rekoso. Nggih. Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik niku mboten nyenengke, gitu. Nah, terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane, seminggu ping pindho apa ping 3 wae. Nek ping 5 ora nyenengke. Nek kula boncengke nggih mboten bebani, seakan-akan ndak ra ono sing boncengnya ana apa ora kok gurenting ngoten lho. Nah, insyaallah Mbak Cange. Nggih. Nah, terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mbok mugi sedaya marga masyarakat Klaten mbok bilih wonten kekiraanipun anggen kula istri kula mimpin kabupaten menika nyuwun pangapunten saged-sagedipun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Narno seutuhnya lagi. Nggih. Wong iki wau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden leh kula. Nggih. Mengke menawi diagemi kebayak dhewe Pak e. Mungkin nek pun pinter nderek Mas Bayu. Apa nek iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih to. Wis ora sah. Kula niku nek mireng suwantene malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jenenge? Ada sinten Mas Bayu nggih. Lajeng dipun lajengaken Mbak Sedoyo. Monggo sangkringan monggo Pak. Kados adat saben lah. Ah. Napa duet kalih Ibu? Napa duet kalih Buke? Lho. Enten musik lho Bu, enten menika. Arep nyanyi apa Bu? Nggih Bu, duet kebayakipun nyusul. Nggih. Bawa setia tubuh Mbak. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Maka Kalian genduk niken. Nggih niken. Bapak Bupati. oh Bapak kersane bawa sik nang Mas Gale. Oh, bawa riyen nggih. Nggih, sithik mawon. Elzio sini. Maka Sinten nggih? paminta Dhuwur banget ya. Pamintaku nimasituase. tepuk tangan Bapak Ibu Kanjeng Bupati Sepuh. Wah, dan hebat. Atur runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih, sing cendhek mung niku Pak. Cendhek ming kowe ya. Ing sarina lan wah ngene datan ginggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulan sito asih tuhu bendo mimpilan pintuno hayo
parang nimasan tepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Matur nuwun. Maturun Mbak Canggih. Matur nuwun Bapak pangestunipun dhateng kula sak rombongan mugi panganna sehat panjang yuswa berkah lumintu mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun nggih. Nggih monggo ndherekaken. Monggo setya tuhu ya setya tuhu. Gandeng iki akeh waranggana sadurunge nduk niken aku tak nyuwun tulung salah siji waranggana aku tak nyuwun tulung Mbak Eka. Perhatining sing ya Nduk karo jumeneng kene. Monggo yo kene setya tuhu kene. Monggo yo cepet yo mlaku. Nah. Nek iki sing jajari gen Mas Uncek liyane do ngauri. Kakak, aja ganggu keluarga sehat. Kok keluarga sehat toh? Yugi sehat-sehat kabeh kok. Awake sehat kabeh. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya lah. Betul niku. Ya lah. Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga. Gizi terjaga le. Wis ngono. Walah. Wis tenan, tak jamin kowe omah-omah karo Dek Eka engko anak-anak ngene iki. Ngene iki. Maksud tremos. Rapopo. Apa anak-anak gendul karo tremos iki. Yo kayo ta. Rapopo. Yo, setia tuhu Kak. Monggo yo. Aku kang setya satu bablas memanik digarap irama jaranan penyuwunan saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Nggih, engko sing nembang nduk niken. Monggo. Ya, Kak. Mugi antuk berkah ing midi. Nanti kamong tansah limpah.
Niki wonten nawala Mas Gareng. Nyuwun lelagon Lestari Lintang Asmara. Saking warung bakmi Bu Yatmi depan alun-alun Klaten. Oke. Caket mriki. Nggih, ingin dipun suwun adi kula Nduk Niken Salindri. Ya. Nggih, wong jenenge wis dadi keremenan lho Mas. Leres. Gareng. Leres. Nggih, karya nak tiasing sesama. Gawe senenging liyan gedhe ganjarane. Oke, siap. Ya Nduk, niki diaturke Lestari. Monggo. Musiknya yo diaturke mung iki ana orjene kok ya. Wah, enten ta niki? Eneng no mangsane. Rombongan keng pundi niki? Saka ngendi to Mas? Saking Iki bala Klaten. Saking pundi niku? Kok kaya tau kenal rombongane sapa iki? Saking pundi Mas Gareng? Saking Disuwun ki pirsa tenan aku ora ngerti tenan. saking pundi? Karangdawa, Mas. Oh, Karangdawa. Karangdawa niki Karang Kendak. Yo ora kok. Yo diaturke Lestari Mbak Niken Salindri. Monggo yo. Yen, yo genti. Aku njuk tulung Mbak Gentari karo Dita wong loro rene ya. Malik Slendro. Monggo. Ana sing ngersake podang kuning. Nggih. Yo diaturke. Monggo. Ayo kene metaram-metaram turu.